Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalem cara lughate iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalem cara sarai iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak ghairi bainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing ngenti entek telu. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Pun niku kula terangno sing kenapa kula milih bab iki. Terus sebulan yang lalu kula maca hikam sebagaimana tradisi kula nggih selang-seling hikam terus fikih, hikam fikih. Masalah rut'ah. Nggih kula zaman teng sarang ngantos teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, ya. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, dari bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih nggih. Kalau baleni malih ini penting sekali nggih. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Ya, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abudul halal ilallah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus itu sampai habisnya apa? Iddah. Nah, iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesujan. Kalau untuk orang hamil ya waktu lama hamil dan sebagainya. Lah ketika begitu, nggih, kados teng tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, ra butuh syahadah, ora butuh kesaksian, cukup muni rojak tuh gesek, ora butuh pegatan buarang nggih bojoku meneh itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampean nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Utawi bojone wanita sing dipegat rafiyah. Iku ahaqqu iku sing berhak. Bi raddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqa li ghairihi. Karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahaqqu di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'tadah. Ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu, ya semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu, Masih iddah kok ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah disat, dia tidak zina. Bahkan bentuk ngelonin naik udah rujuk, itu saking, lho tenan niku kula. Saking masih dianggap fi hukmi zaujiyah. Makanya ini penting ngaji, kalau juga ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau waca mawon sampean mengke golek piyambak. Lil khilafis syarfi ibahatihi wa husulir ras'ati bihi. Niki kula waca selang-seling mawon ben sampean roh sampean dari sini mawon niki qauluhu. Ayo dun delok dun nomor 4 dun wala hadda in wati'ah utawa wala nomor 31 itu nggih. Wala qauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dadi tahqiq mawon. Nggih pun kepanggih nggih. Nomor garis 4, nomor 31. Wala hadda in wati'ah. Wala hadda lara ora ana had iku maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'ah lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. E wala hadda alal mutalliq tolakan ros'iyan in wati'aha qabla ros'ah. Wa ini ataqoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir fi bahatihi wa husulir ras'ati bihi. Karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mek wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan kok segalanya selesai putus. Saya tenang ya kere ya sudah. Lha kok lha iki tenan ora ora. Paham ya ini jelas takbirnya. Jadi wala hadda alal mutalliq tolakan rod. Ya, paham Mas Abu ya? Wala hadda alal mutalliq tolakan ros'iyan. Tidak ada had sama sekali bagi seorang yang menalak tolakan ros'iyan in wati'aha qablar ros'ah. Wa ini ataqoda tahri maaf. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, ora sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ros'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah diitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Lha ngaji tenan lho mboten guyon. Lah nek iso ya sempat muni balenan. Lah tapi sing jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan. Buatan barang nang kelon menarang wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang mulai di sarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Damai yo. Ceritane ini. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melok-melok gedeng jebule wis kelon meneh." Dadi dawuh Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dojak biha. Kadang ngene Nabi fala ka idzan. Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi ku dadi kiai ku gampang. Moh aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mundoja. Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melok-melok jebule wis kelon meneh. Ya urusan mertua kan ngoten ki mela-mela jebule kono setang tangan duwe meneh. Ya salah tukaran, dulu di atas itu kok wis utang-utangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai paling merdeka, mulane kanca-kanca diri, jenengan dadi kiai kok merdeka, ora merdeka piye? Masalah masyarakat ora sampe selesai. Oke melok-melok kono jame men. Kok wong tukaran mbek IP, mbek mertua, mbek bojo ngene. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngene. Sing wis jam wis hitung-hitungan warisan. Itu kan padha wis melok-melok. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku, jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake pirang-pirang. Lha bener ulama iki, wah terus kumpul dihitung rujuk. Lho tenan iku wonten takbir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli rasati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fi tolaqin raj'i, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah raj'iyah. Ya, artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan napa? Terang. Paham to ya? Wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama nak kapan-kapan ono sing konsultasi mbok mantu dhewe mbok wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon kan. Benar. Lha niku hadis selesai. Bahasane Nabi kan. Ah, mulane pancen begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mau kena masalah ngaji. Oke, modal khusus paling kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari ini istighfar ra iso jawab. Oh iya be bojo pegatan anak piye terus malah tok didiwo hukum kok anak barang. Mung takoki hukum ngono pegatan ya. Piye pegatan barang anak limo sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungan. Jane ora ngono bener apa malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelan men. Ayo. Damai nabi jarang dijawab. Perlu istighfar. Hukum. Ora mesti. Soale bune swarga dhisik kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi bune swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing bidel-bidel. Lah jenenge mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. So kata ruju'u mufaraqatin. Mau niki taktik ya, terus mungkin nah, bakdo ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di ahli aku. So kata ruju'u mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing den peget. Syarate bitolakin kelan tolak tapi duna aktarihi, balik maneh teng pertama nggih. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bae cara Jawa. Bahwa salah sun li khurrin, mongko te tolak ku salah sun iku telu li khurrin kedue wong sing merdeka. Ini ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak fa'in mlebu ayat apa fa'in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wasintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan majanan, kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'dawat in sausewati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok tau diwati. Jadi misalnya kaya madun rabi prawan, rong sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana rujuk karena sebar tang dada to. Lha iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah iku nek ana wati. Mergo syarate ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ora diwati kan otomatis gak ada iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku fama lakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ba'da wat'in qoblan kidoin apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da wat'in? Karena kalau perempuan yang qoblal wat'i tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora iddah berarti ora rujuk. Paham den? Oh, dat karo sesuai juga paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa. Gitu tadi mudah sekali rujuk itu. Bahkan ada ulama mengatakan nek dikeloni meneh dadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfis lil umat, untuk rahmat lil umat, tidak ada apa-apa. Ya. Mulane anu Kanjeng Nabi itu, mulane ngaji sintenanan. Ngaji lapar lari moh ra melok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin. Apa ngrujuk wadon sing dipegat bi ghairi talakin sing pisah krana liyane tolak. Kafas sen kaya dene pisah sing krana fasah. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kaful en kaya dene khuluk. Libainu natiha krana dadi baine wadon. Mergo khuluk iku jenenge bain suhra, bain ya istilah teng fikih-fikih kalau khuluk iku bainunah suhra. Jadi bainunah kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainunah suhra iku lewat khuluk. Wa mufaraqatin ay wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla wat'in sedurunge wati. Ini wau kalau kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud. Nggih, itla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon. Ing kodhot kang wis entek. Ing kodhot kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi ya. Li anha krana sak temne wadon sause iddahe entek. Nggih, sause iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sajid macam-macam. Bon. Wa yasihu lan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi yo bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syurutin wa mahrin Wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi yo nganggo model nikah baru. Mergo dianggep wong li ya sini bi iznin jadidin wa waliyin wa syurutin wa mahrin. Wala mufaraqatin lan ora sah pengrujuk wadon sing dipegat. Bitolaki salasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha, apa nikah mufaraqah bitolaki salas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da tahlil kecuali sause ana muhallil hatta tangki hajarjan apa? Khaira nganti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Ing zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih, Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin, nganti dikumpuli. Jadi syaratnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Pancen wong Arab blodok-blodok. Pancen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blodok-blodok. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok ngono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin siapa lha usah cerita elek. Wa ma ya ila kahudbatis saw. Walat kelamine lu koyo kelambi sing pun gawane serahkan. Wa ma huwa ila kahudbatis saw. Wes boten mutu nabi dikonsultasi ana ben Nabi iki kan. Ya cara kowe terus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran terus astagfirullah. Arep wis zaman Nabi wong Arab wae cerita iku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi duka ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare aku ora iso kudu hatta tazuki usailatahu wa itu usai ora kudu padha ora rasane pegatan nang ngawur. Terus Arab. Tidak bisa digambar. Tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kan dia terjawab sampai ono wae aluna kan apa anil mahir. Kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa. Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisa nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu apa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar Kanjeng Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuk takok, lah nak pun bar Nabi, titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan fi kadza wa kadza. Iku jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini ke sini. Iki wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. Hatta jazab Tuhan ketika Aisyah sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati apa min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu di sehingga ketika era pekeh, era Pak Fuad. Pakar head. Terus diterangno detail. Bihaitu lawu diakut natun latalawatan. Terus akhirnya terang detail. Ukuran suci tenan umpama dikek iku apa iku ora ono bekase. Lah. Wah, kuwi kan iki corok-corok men rano tok diti. Mergo dhisik zaman Nabi ku pas tuwa kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab harus ditarik Mbak Aisyah diterangno dhewe. Terus saiki ya diterangno Ki Fuad Barak dhewe terus. Sampai begitu. Madane wong. Wong kula ki sing ora ana isin, pemenang kok madun sing ora ana. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadits sahih itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansor blodok-blodok. Wong namanya ra blodok ya wong Arab. Mulai cerita bareng tok Mukhalil kecewa wa ma huwa tahudbatis. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kaya pakaian sing pun ketekuk-ketekuk. Maksudnya tahudbatis ku wis ora ana kencenge. Malane bener guyonane wartawan-wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus itu. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batin. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikasih sing lebih gak apa? Gak apa. Kawit berarti. Wala Nabi duka. Lha dari cerita macam hukum. Inna wa la yastahi minal apa? Minal haq. Bahwa Allah itu tidak malu membicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong impoten, Nabi kalau nek bojo impoten piye dibuak apa diterus? Takok masalah sampai takok masalah duwe utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lah iya mau ra karuan tuh. Nak kowe ora usah medit ora iso nafkah iku. Medit dadi duwe akeh tapi ora tau rumah. Akhirnya takok Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo. Kondo ora kara oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. Khudhi bil ma'ruf. Ya kayak jupuk sing apik. Sampai harus jadi hukum wong itu oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem-gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha boten iki artinya ada fakta sosial gelem-gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok futnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Lah itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takok urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'anu tubdanu lakum. Bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu, kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco, bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah, karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama, ya Rasulullah saya ngolah anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya, ya salunaka anil ahil. Nah, saya kiai itu kayak dukun. Buka toko sepatu laris mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pinten. Nah, kula nyaran kiai bosen untuk tamu ngoten iki. Terus kowe kaku ati saiki ora tau tak jawab, saiki ora tau ditamu. Jadi yang tamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada, karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka an umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahil, ahil lamadayun. Termasuk saya baca ini, ya. Saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita biru sorry, gampang. Nggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang nggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa loh. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama ya sama ila kabut batis. Oh, dibakas ya nanti. Masuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nanti dijupuk dun. Nek ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong kuwi luwih apik timbang ra ono sing dicolong. Ini balepan nanti kula critani. Kula nu kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duwe ibuke. Ya pancen anak kiai mboke duwe dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duwe ibu? Mboten nate. Apik tenan aku. Tiap minggu mesti nyolong pisan ngelem. Apik. Kowe kok apik tenan atau nyolong duwe ibu. Apik apa? Ra mesti dicolong. Kan harus cerita di sekolah. Apa? Ora ana apa? Ya itu gale ana cerita, saya iku ono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Iki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tuwa. Ora nakal. Wong ora ono sing di. Artinya apa, soleh butuh modal. Jadi wong terusi soleh ora ono kesempatan. Tetep ora, lan ora ono kesempatan. Duwe Mana udah di kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra kena diperes. Wong kene dhewe meres rugen to. Dari ukuran kiai soleh ora tau meres santri, dia peresen. Amat tuh akhir. Donya. Kalau tenang, model kaji Nabi seneng. Jadi jawab pertanyaan orang tolak, kalau aku mau melak-melak, aku melak-melak, jebule ke sekelan men. Banyak tenan, itu bahasa Arab persis ngoten. Engkok kowe nang mbok keloni meneh, mudojaah itu artinya bahasa. Ya itu mah enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Ki Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuh salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang-kadang misalnya lanang untuk samene wedok untuk samene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin zakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin, nanti dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ini kan hukumnya sing dibaleni fali aula rajulin dzakarin. Karena kalau rajul wong tuwa. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cah cilik kalian wong tuwa bagiannya tak. Nah, Quran ya gitu. Makanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se-ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirrijalikum. Muhammad itu ora ngarah tau jadi bapake mirrijalikum. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sangka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabudut. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min dzikronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid, ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan kak. Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka nama Muhammadun aba ahadim, bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat dadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tamadun menjadi rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau, paham ya? Nah itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculek, meripat. Yang ngendikan diculek, tufqa itu artinya dicu. Nah, terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna di sini itu detail. Tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal udura bil uduri wastinna. Itu jelas orang kok muni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa diceleng mripate oleh diwales digunting irunge kan. Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu anggota. Mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bakas tadi kayak haid. Sampai detail. Nah, takokno kifa tang ngaji haid detail. Bihai sulawu diat kunatun la talawasat waduh. Pokoknya nek dikai kafu ora teleblas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles kaya banyu waduh. Santrine mbayangno teles mbayangno. Salah sing nerangno detail. Ya, memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham ya? Wa inna ma yasihu amsne saq arruju rujuk bi rajatu kelawan rajatu. Au rajatu to rajatu zaujati au fulanata. No, rujuk iku mok samene ngene. Iki rungono Mas Abu. Aku rujuk, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ilani kaki. Dadi salah nerangno, wis nekahan meneh ora usah. Wis balinan ngono wis cukup. Wa illam yakul ila nikah. Betapa mudahnya, paham jadi? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ila nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel balikan. Kowe golek nek kangelan, golek nek apa? Kangelan. Kowe yo kere yo kere. Padha kere deh, dawe. Lho niki takbire sorry lho Pak Yahudi ya wa illam yakul ila nikahi. Paham ya? Mau cukup muni rojak tuh, aku balenan. Wa illam yakul senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah ingsun dadi ora usah detail. Dek aku balik ning nikah, terus duwetel kaya wong lugu. Rujuk ke tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Kula isih eling ngoten niku. Kula zaman mondok isih eling nek santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cukup sampai balenan. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko, kula tumbas rokok. Lah rokok sik ini iki kula tapi. Sange fanatik ijab kabul. Kula tumbas rokok niki arto. Lah rokok sik niki kula tapi. Saking fanatike mergo wa inna masakal ba bil ijab wal Allah pada. Lah niki kula nate takok ini santri kula baji. Wong kan ora wani misale angkah suka wa suka binti kada-kada muni na'am tetep ora wani to. Padahal fikih-fikih muni qabil tu to na'am to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terus Yo yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiyat itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiyat banget sampai sebalik di qabil tu nikah wa tasnijah bil mahril matir apa? Alan terus nah IPP enggak antah sah. Ora muni malah baleni bareng repot. Aku kula riyen anyaran kiai niku anggere nek ana pun kula sahno sesuai nek IP janggal takok mbek kiai. Sepundi to Gus Pak ora tau protes kok sakap bela dari kiai. Lah iki takok waduh. Mboten wonten kula nape Gus. Aku kula nu kiai tak gampangan gelem sapi sampe dapat hasil. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Ayo bandingane ora rapi. Paham ini kita tafsirnya jelas ya benar. Jadi cukup muni roja'tu au roja'tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken akhir kemulai dibuka wis. Kalau anaknya dari rakemulai dikemuri ya. Kurang ajar roken wis. Lakin yusandu tetap ini den sunat napa ya jita enten nambahi sapa wong ahaduma ing salah sijine kalimat ila nikahi au ilai. Lah iya emu sunat masih goti sertane sikut. Wa yasihulan sapa rujuk birodat tuha ila nikahi. Dek nekam tak baleni meneh. Termasuk samene nganggo bahasa iki den amsak tuha. Ngeker ingsun ha ing zaujat. Misale, kowe aja ning ndi-ndi, kowe tetep wekku wis. Lah misale bar pegat kan kepen mulih. Tapi madul wis jatokno ning omahe dhewe. Wah, ra iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok panggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat atau tata-tata pe pulang. Lah kowe ning ndi? Ya pe mulih pegat. Gak ning kene wae. Amsak. Dua. Selung ning kene wae iku termasuk dihitung tujuh ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpekat ape lari to. Lah nek mati pekat itu sing mlayu. Repot. Melayu ra melayu kan kalian posisi dari bed. Iya tapi melayu ra melayu kan. Angger sing lari ora tau ibul. Lha iku mau cukup beri amsak. Mbah, ngaji fikih barang ten, pokoke selang-seling bar fikih sufi. Wa amma akdun nikah. Ana pun te akad nikah alih ing atase mufaraqah bi ijabin wa qabulin fa kinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta kang buta apa kinayah ila niatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dik. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham Mas Guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine nek cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah serem toh. Malah meyakin. Tapi ndak cara fikih ndak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Ngel. Lha iki tabire jelas. Dadi wa amma akdun nikah aliyah bi ijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ila niat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Sun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis mbok resmekno ngono malah hukumnya trimo kinayah. Sementara hukumnya rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angel. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yushada hadaddin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yushada hadaddin ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang terus dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu, bener jawab Nabi, adinun apa? Dan kalau belok-belok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang orang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti saniki angger dadi kiai sering angger alumni-alumni budi sowan kula budi Gus kula gadah iki nguwatan ngeten-ngeten. Tak jawab ya enak. Nah terus piye? Tapi ra piye. Biasa to dunya ngono wong dunya ada masalah. Angger kowe ra pangeran yo masalah. Angger kowe ra pangeran yo apa? Masalah. Menengae ya bakar takoki. Mas kowe iku gak mari dijawab piye? Wah angger wong yo duwe masalah. Dupak-upek lha opo? Ben. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi sing ra seneng ya. Dhewe persik bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bidira tukaran. Wong regane urip mesti ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas-bakas lho. Kowe biasa. Ya kalau biasa. Budi Gus sudah dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Terus tak ulang nih, roh dia waduh, marah itu. Nah, wong soleh tenan dipikir diridani pangeran tau? Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridani wong ora ana. Sing ana nek iso roh dia waduh, marah itu. Nah, karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys? Roh dia waduh, marah itu. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa masalah. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab qabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to. Paham ya? Mestinya luwih resmi to. Ya kan teng Jawa kan ngoten, talak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah, sing artis di syuting sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasanya dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Langgar kelon mana ya terus. Rujuk. Gampang agama. Karo dene lho, senengane kok repot. Artis ngono iso dongkrak popularitas, terus dongkrak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Wala yasihhu lan ora sah apa ta'liquha, apa naklikno roj'ah, apa naklikno lan niki ora oleh karo ja'tuki in syi'ti. Rojak ngrujuk ingsun ki ing sira in syi'ti lamun karep sira. Lah nek karep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala yusytaratu lan ora den syarat apa al isyhad gawe kesaksian. Alaiha ing atase roj'ah. Dadi ora usah seksi. Paham dene? Wala yusytaratu al isyhad. Lan ora den syarat apa al isyhad. Nggih, menyaksikan alaiha ing atase roj'ah bal yusannu. Jadi artinya misalnya kowe pegatan. Ana wong liya sing roh nek pegatan. Kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ana seksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala yusytaratu al-isyhad alaiha bal yusannu. Ini sing furu'un. Yahrumu haram apa at-tamattu apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. Bi roj'iyyatin kelan wadon sing wis mbok talak roj'iyah. Walau bimujarradi nadharin senajan to murni didelok, digo delok-delok. Wala hadda tapi ora ana had iku maujud in wathi'a lamun nganti wati sapa wong. Ngene wau sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamatuk muni rujuk sih kan masalahnya kan nemu kurang ajar. Apa susah ape tamatuk ape menikmati muni rujuk selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit itu kan. Ya bar dipegat ujug-ujug tamatuk gak pamit tak kurang ajar lah. Apa susah muni wis rujuk muni kok tok pira abo? Pira abote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wathi'a bal yu'azzar. Nggih kula baleni malih sing teng sarai. Sampeyan delok teng sarai ben tahqiq. Kula baleni malih wala hadda alal mutalliq talakan raj'iyan in wathi'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Seorang sing megat talakon raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wathi'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Mergo lil khilaf syahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan ya muni hukum ini terkenal tapi lagi roh saiki lah repot. Lil khilaf syahir, khilaf ini terkenal tapi roh rugen lagi iki lah repot. Repot kena wong ra rowan ulamae muni syahir. Kayak partai-partai anyar, nyongkone partai populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong ora roh repot. Lil khilaf syahir krana khilaf sing terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati wa husuli raj'ati lan hasile rujuk bihi kelawan wati. Mungkin wa alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah lana lakal hamdu la ilaha illa anta al-bani ya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Andarita Rasulullah Muhammad dan Rasulullah alaihi ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata yusakkina ta'ala. Allahumma shalli wa sallim ala al-basir nadir aminika fis sama wa aminika fil ardi wa syafi'i khalqika ya Allah man arsaltahu rahmatan lil alamin wa nur. Wa innahu la wa rahmatul lil mu'minin ilahana wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya wa inna nas'aluka ya wa indaka adyanana wa amwalana wa ma mallaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa fa innaka khairu muwadda'in ya wa fahfad dalika min indika wa timha lana ya wa ibqa ilaika baqiyatan ilaika nursidu dalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya wa inna musafirina ilaika ya wa mutabirina bika ya Allah ya wa hatta nakuna ibadaka wa ibadan naka ibadan bika. Allahumma barik fi ta'limina wa ta'alumina wa ta'alimina ya Allah Rabbana ya wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.